ಉಂಟು. Bantu nuwun para tamu undangan. Kula nembe sepindah iki. Jokono tro. Pembiayane sugih kulo. Sing kumbang darang sidrak cake. Guyang guyung Jokono tro kesel kabeh. Tak itu ijaranku, piroh kau ijaranku. Ayo, siji, loro, telu, papat, wis genep kabeh. Ayo co, tindak no co, ayo ngopoh lagune co, ayo co. Darang yang hati kaget, panggung jeprak-jeprak. Neng goyong ini kiyohannya. Neng santing seneng, Jokono tro kegehan yang guyu. Kelaran isik co. Kelompok, kelompok. Kado kau. Sikit lumpuk nopo. Lumpuk-lumpuk. Gungon-gungon ini apa? Rantak-rantak sombong itu rantak. Wah, jebarat no. Aku sakit katakan yo guyu. Ojo kono tok lan guyu. Nek yo arang yo sok atak kono. Ono sak yo kekebaran. Ah kemari suping gadhe mencono. Wah, lah kemari kok ampuh temen-temen sajake. Kok mung sok kemari soto lanang. Asia terampun sabat ake gunung cengkrut segoro asap. Wih, lampu orang kawan tau. Atasnya kamar kok gunung cengkrut. Wih, yang banyak ngomong Asia ake. Sabat ake sikil jaran jundil. Tak kumuni gunung cengkrut nek kok jaran jundil. Lena jalan lanang tak demek sing kene. Ning cara wedok senti ibu. Ngapun teme wawet. Jalan wedok wis senti.
Oh, ana tak cekel koyo opo? Ketimbang gampang kok ora opo-opo. Kok wong dhewe kok iya aneh to. Sampeyan sing cakal iki jarang dhuwur. Sampeyan mak gampangane kudu. Yo kang sakarep. Sakal nyumpang sak parang-parang. Rakan dirumpani jajan di ayoni jambu. Jambu gue itu.